Wancinipun mirengaken sandiwara ketoprak ing radio. Menika lampahan Pangeran Sambernyawa seri kalih. Monggo, wah, gayeng gitu iki. Gerahipun yang ketingal sampun saya senggang. Dipun dari malih menapa Eyang? Uwes waya mengko meneh bae. Kajengipun saya senggang gerahipun Eyang. Sebab pasuryan dalem sakmenika sampun ketingal saya abrit ngaten kok Eyang. Wayah Injih, wayah Pangeran Mangkunegara. Kula yang Reneng laraku wis krasa kepenak. lan inggih Aku kok kepengin tilek menyang laro. Aku kok wis kangen banget marang para sanak kadang ing laro wayah. lah kados pundi to yang sawekala wingi para wadya menika saged ngaso mergi mentas Bandawalapati teka sakmenika yang lajeng mundhut dipun dherekaken tindak dhateng laroh. Den Ayu, para pendherekipun wayah dalem menika ugi wonten sautawis ingkang dados banten wonten ing peperangan Kolomben. Lah saged ngaso dinten kalih dinten mawon menapa nggih lajeng badhe bidal malih. Kula manah kok mesakaken sanget yen anggenipun ngaso para prajurit menika namung sekedhap Den Ayu. injih Eyang. Upami kalih utawi 3 dinten malih anggenipun tindak laroh kados pundi to Eyang? Kula mboten badhe maiben kados menapa kapangipun penggalih dalem dhateng para kadang kadyaning laroh. Ning rak panjenengan dalem menika mestinipun ugi saged ngraosaken dos pundi kados menapa sayahipun para pendherekipun wayah dalem jeng Pangeran Mangkunegara.
Nanging wayah pangeran apa dene kowe patah ati? Injih, Yang. Lan kudono warsa. Sepisan iki pamundhutku supaya dileksanani. Para sanak kadang lan bumi nglaroh nganti-anti banget tekaku. Inggih, yen pancen kersanipun kados ngaten. Monggo kula dherekaken Eyang. Paman kudono warsa. Iya wae. Monggo sawetawis dherekaken Eyang Suwarso. Riye. Kados pundi? Wayah. Inggih kados pundi Eyang? Wayah. Patah hati. Rasaning awakku lemes banget. Sakmenika kentil rumiyin Eyang. Monggo. Sajakipun gerahipun Eyang kambuh malih menika Eyang. Wes ora kuat. Ora kuat aku wayah. Terus pundi? Den Ayu. Dipun kiat-kiataken Den Ayu. Sakmenika sampun dipun tata sari rumiyin wonten mriki. Menawi saged nyuwun onjot. Idipun kiat-kiataken awit jejibahanipun wayah dalem rak dereng rampung. Den Ayu. Nyuwun onjot. Sajake. Aduh. Sajake mangsa kula wis tekan wayah. Eyang. Garising pepesden bakal tumibo. Aduh. Eyang. Nyuwun onjot Eyang. Penggale dalem ingkang kiat. Supados sarira dalem kiat Eyang. Eyang. Wayah. Kula Wayah. Mangku negara. Inggih kados pundi? Aduh. Aku weling. Inggih. Mbok menawa dina iki aku aduh sida kapundhut kang gawe urip. Ragaku tunggangno gethek, tunggangno prau gethek. Wayah, aduh, nurut ilining banyu Bengawan Solo iki. Wayah, Sampun Eyang. Sampun seda rumiyin Eyang. Wayah dalem kepingin panjenengan dalem nenggani. Jeng pangeran katengganan kenipun mangke mulya Eyang. Eyang. Mengko yen prau gedhek. Sak wanci-wanci mandeg. Aduh. Yo no. Eyang. Kono ing papan iku ragaku sarekno. Eyang.
yang dipun kiyat-kiyataken Eyang. Ora kuat wayah. Wis wayah. Sajak wis tekan titi wancile. Aku kapundhut. Ndak pengestoni lekasmu wayah. Eyang. Panjenengan dalam tiku saestu Eyang. Wis patah hati wis. Paman kudu nuwarsa. Monggo dawuh kulingipun Eyang dipun tindakaken yasa gedhek lajeng nurut ilining toya Bengawan Sala menika. Nggih, Sendika. Gedhek sampun kendele. Menika dumugi pundi Paman kudu nuwarsa? Menawi mboten klentu menika rak. Dusun Kablokan Pangeran. Dusun Kablokan. Nggih. Dening welingipun Eyang mekaten monggo dipun sarekaken wonten ing Dusun Kablokan. Nggih, Sendika. Dipun dawuhken dhateng sedaya penderek supados tumut ngurupti Paman. Nggih, Sendika. Kula ingkang sowan Kanjeng Pangeran. Ngabehi angga minulan jaya permiyo. Nggih. Kowe nusul aku ana apa? Pareng matur Iya. menawi wonten utusan saking Rama Dalem Iya. Sultan Kabanaran badhe ngaturaken nawala. Nawala. Nggih. Sampun kula tampi sumangga kula unjukaken. Iya. Kene ndak tampanane. Nggih. Daturke padha maju. Iya. Paman kudu nuwarsa. Kula nampi dawuhipun Rama Sultan Kabanaran inggih Rama Pangeran Mangkubumi. nggih. Rama Sultan paring dawuh supados negari Surakarta dipun kepung saking sekawan kiblat. Nggih. Kakang Tumenggung Surawijaya. Kula jenengan Para prajurit dipun dawuhi ngepung negari Surakarta saking sekawan kiblat. Sendika, ayo budal ngepung Keraton Surakarta. Mertasana kula sinuwun. Mangku Praja Kula sinuwun. apa dini sira Mangku Yuda. Kula Ingsun parengake caket sawanira rening ana wigati mungging pepanggihan iki. sendika sinuwun. Patih Pringgalaya. Kula Rening kahanan iki kudu sira caos pelaburan priyananing paprangan wektu saiki. kepareng matur Kanjeng Sunan. Iya, Wah ketiwasan kathah para pengiran ingkang madheg kraman. Sakmenika sampun dados tunggal kalian pengiran Mangkubumi. Kula kedarang-darang kalian Kapten Hogendorep namung kepeksa kawon Kanjeng Sunan. lho, kepiye to? Ingsun rak wis percaya kelayan sira. Apa dene Kendorov yen pancen paprangan iki ingsun pasrahake marang sira sak kloron. Piye Kendorov? Tuan Sunan. Wah, aurat. Menawi sakmenika Surakarta sampun dipun kepung padupat.
Pangeran Mangkudiningrat, Pangeran Pamut, Pangeran Mangkunegara, Pangeran Mangkubumi. Mila. Tuan piye? Piye? Mrikulaya. Kados pundi Kanjeng Sunan? Wah, Tuan Kapten. Kene aja ado-ado kene karo Kanjeng Sunan. Wah, pun niki kok kaya ngeten iki. Para kadang sentana wis tega kelayan panjenengan. Tandha yektine kaya mangkene dadine Pringgalaya. Nariyi, Tuan Sunan. Sakmenika kula nyuwun tanggal jawabipun Tuan Sunan. Rening kawontenan kados ngaten. Kados pundi kawicaksananipun Tuan Sunan? Iya. Pancen kudu panjenengan ingsun pribadi kang menggalihake awit sak kabeng para manggalan ngayuda katon nguciring yuda wektu ing saiki. Mangkupraja, kula sira ingsun dawuhi nabuh tengaraning perang yaiku Kiai Becak kang supaya ditabuh wektu ing saiki. niki sendika. Ya, saya dadi pati. Dadi Kados pundi? Pripun iki? Aku Iya, malah Mang saya Projo. caket punten dalem sewu mboten muni. Waduh, pundi? Pundi Tuan Sunan? Wah, mestine durung titi mangsa yen kahanan Kraton Surakarta nemahi kang kaya mangkene. Coba sepisan kas tumenggung Mangkuyuda. Coba tabuhan sepisan meneh pusaka Kiai Becak. Nggih, sendika dawuh. Pripun iki? Wah, Tuan Kapten. Wah, mireng to sampeyan? nggih, Niku nggih. mantep niki. Tuan Sunan. Pahanani pancen ing Kraton Surakarta. Hei, Durung titi mangsa menawa pancen surem asmaning ratu ing Surakarta. Mula Pringgalaya, Gendara, titi mangsa iki dawana supaya mangkat paprangan sak kabeh para prajurit ing Surakarta. Sendika. Ayo. Mangkupraja ya. Babuh Suryanegara. Kowe begigian wis ngono curiga. Arep apa kowe? Mangkuraja, Apa? aja gilang-gilang gumuyu kowe. Ayo, aku petokno. Hal ditetel, Sepiro tadi? Ayo, babu, mati. Rangka Wirastika. Apa Mertasana? Coban kowe karang. Lho, ayo. Aku ora wedi remeng karo. Yo, kene tak pareng sirah. Mati. Ayo, mati. Apa kamu? Mati kowe. Aja mlayu. Mati. Setan, wong-wong ing Jatisari pura nuduhke nggon kundelik oning kene nganti aku dikepung prajurit Kasunanan. Dimas Mertasana, Kados pundi? Kanjeng Pangeran Mangkunegara saiki wis mlebu ning desa Jatisari. Didhawuhake mawon prajurit saking Kasunanan supaya ngepung desa Jatisari. Dipun kepung? Nggih, mangku sumbarane. Nggih. Mangkupraja iki. Mangkupraja. Rasana. Kanjeng Pangeran Mangkunegara. Saiki desa Jatisari wis dikepung prajurit saka ing Kasunanan. Aku tumenggung Mangkupraja, tumenggung Mertasana kang dibantu dening Mayor Sekeber. Ari nutut apa ora? Yen ora lakon mati dening aku. Yo. Senadyan aku dikepung kaya ngene.
yen aku ora suruh pati isin aku. Tampanono Kyai Bedudak mati. Sampun belajar, prajurit Kasunanan sampun belajar. Itu gak gitu. Sampun boten-boten, sampun resik. Menika Kanjeng Pangeran. Ranggawira Sentika, Kula Kanjeng Pangeran. Salyanegara. Kula Tujune ora randhat nggonmu paring bantu. Ayo sekebret temekaning pati nek tamani Kyai Bedudak. injih tujunipun kula kalian Adi Wira Sendika ngrambul wonten ing peperangan menika Kanjeng Pangeran. Rama Pangeran Mangkubumi saiki ana ngendi? Injih jenengan sakmenika ingkang Rama mesanggah wonten ing dusun Jekawal. Jekawal. Injih. Ngaten Kanjeng Pangeran. Malah kula kaparingan dawuh dan dalem tumuli sumusul wonten ing pesanggrahan Jekawal. Kowe sak kloron dhisik ana laku. Aku ndak midono wong-wong ing Jatisari. Kados pundi to Kang Mas Mangkunegara? Wiwit wau kula nyuwun priksa. Menapa sebabipun Kang Mas sajak ketingal reng penggalipun teka mboten kersa ndika? Perkara kang sumlempit ing atiku iki sejatine ana gendeng cenenge karo sliramu Yayi Ratu Bendoro. Rahning kula menika garwa dalem Kang Mas. Iya. Lajeng menapa to pegawetipun? Ngene ya Yayi Ratu. Aja dadi atine. Menapa? Lajeng menapa perkawisipun Kang Mas? Aku kudu pisah karo Rama Pangeran Mangkubumi. Kedah pisah? Kedah pisah inggih Kang Mas. Lajeng menapa jalaranipun Kang Mas? Sajake aku dianggep kongas ana ngersa dalem Rama sakwise Ponorogo ndak bedah. Semono sirahe Dipati Ponorogo ndak tugel lan ana ngersane Rama Mangkubumi sirahe Dipati Ponorogo ndak glundungake. Katon banget Yayi, tangkepe Rama Mangkubumi wah karo adat lan sabene marang aku sakwise lelakon iku. Boten kados mekaten menika kasunyatanipun Kang Mas. Menika namung pemangkihipun Kang Mas piyambak. Rama tetep tresna sanget dhateng Kang Mas. Buktinipun Kang Mas Mangkunegara malah kapitados ngembani Rama jumeneng patih ta? Nanging kejaba iku Yayi, aku nampa warta yen Rama Pangeran Mangkubumi bakal bedamen karo kumpeni jare. Lajeng kersa dalem Kang Mas. Aku ora rujuk. Mula Yayi Ratu, aku kepeksa kudu pisah karo Rama Mangkubumi. Punten dalem sewu Kang Mas. Menapa sampun dipun penggalih saestu? Wis Yayi. Kula atur emut inggih Kang Mas. Emut
menawi kempaling wadya dalem kalian perjuritipun Rama Mangkubumi menika sampun kiyat sanget. Oh, kados pundi badhe klampanipun yen kegiatan ingkang semanten wau badhe sumyur. Menapa kangmas boten menggalih menawi kersa dalem menika saged ugi mila kadamel dening kumpeni supados kangmas pisah kalian Rama. Kula aturi menggalih ingkang lebet Kangmas. Wis Sayi Ratu. Wis. Tembungmu kang halus ora bakal ngluluhke karepku lan tekadku. Alsamu kang bisa tinampa nalar ora bakal gawe mendaning sedyaku. Kula menika garwa dalem Kangmas. Yen sliramu garwaku, apa aku kudu nggugu sliramu? Heeh. Panjenengan dalem boten kersa ngagem pemutipun garwa Kangmas. Ora bisa. Kari kowe milih abot Rama apa abot garwa. Rama Pangeran Adiwijaya. Monggo Rama. Iya, matur nuwun nak Mas. Sugeng rawuhipun wonten ing pesanggrahan Tegal Bayem mriki. Pengestune nak Mas Pangeran Mangkunegara. Yo tekan kene neng dalan ora ana skara-kara. Sampun dangu anggen kula ngantu-antu Rama Pangeran Adiwijaya. Tindake wong tuwa pancen krasa. Saka ing tlatah Begelen nganti Tegal Bayem kene. Nganti kesandung-sandung menyang dalane krasa nek diarep-arep. Ngaten Rama. Mila Rama kula aturi rawuh wonten ing pesanggrahan Tegal Bayem. Iya. Wigatosipun kula badhe nyuwun pamrayoginipun Rama Pangeran Adiwijaya. Yen sakmenika kula badhe misah kalian Rama Pangeran Mangkubumi. Lho. Misah? Ten iki. Apa sing dadi sebabe kok nak Mas ngersake misah karo Kanjeng Sunan? Rama Pangeran Mangkubumi sampun mboten tresna kalian kula. Mongko Rama sakmenika sampun badhe bedamen kan kumpeni. Menapa tegesipun menika kula kelajeng-lajeng? Dipenggali sikit to nak Mas. Pupung durung susu. Manah kula sampun kenceng Rama. Tekad kula sampun gembleng. Yen sira pancen wis duwe tekad sing gembleng kaya ngono nak Mas, apa ora iman-iman? Sebab Kanjeng Sultan wis kaya ngopo anggone menggalihake manunggaling para kawula dalasan para sentana nundung marang mungsuh. Saiki teman dadi kekuatan sing wis gembleng kaya ngene, arep gegempil ki njur kepriye to? Kantun Rama Pangeran Adiwijaya sarujuk menapa mboten nanging kula tetep badhe misah kan Rama Pangeran Mangkubumi. Nek kekarepmu ora kena tak pambengi wis trimo rawuh aku. Wis trimo rawuh. Wis to. Kanjeng Ratu Bendoro wis. Ora perlu nuwun sliramu. Wis ya. Wis, tekadku wis gembleng. Tekadku wis nyata. Dalam sewu pangeran. Wonten menapa? Waduh, Wonten menapa Paman Kudunuwarsa? lepat nyuwun sih pangapunten dalem. Nyaosi preso. Menapa? Wonten menapa Paman Kudunuwarsa? Waduh, kula nampi pelaburan menawi tindak dalem Rama dalem Pangeran Adiwijaya saking ngriki wau temugi dusun Kaliabu dipun cegat kumpeni. Lajeng Rama dalem Pangeran Adiwijaya dipun sedani. Rama Adiwijaya sedo dipun sedani kumpeni. Paman Kudunuwarsa, Nggih, kula dawuh dhateng para kadangan penderek tumuli toto-toto prajurit Mangkunegaran sakmenika misah kan prajuritipun Rama Sultan Kabanaran. Monggo misah toto-toto. menika pangeran, menika.
Sapa ingkang Abdi dalem Tumenggung Mangkupraja sampun sowan Kanjeng Sunan. Mangkupraja Inggih. iya tak tampa kanthi suka renaning penggalih Mangkupraja. Nggih. Ruwangira sapa ingkang suwun? Niki kula dipun mertasana ingkang lengga dhateng gerah dalem. Mertasana Inggih Kanjeng Sunan. Mangku Yuda Kula sira kabeh isih padha ngatonake setya. Iya tak tampa banget. Kaya wis ora kuwawa aku. Apa pancen wis titi mangsa kapundhutaning pengayu. kados pundi Kanjeng Sunan sampun menggali ingkang werni-werni. Menika sedaya abdi sampun suwan wonten ngersa dalem. Pan ora kaya-kaya. Ya senadyana cukup yuswa. Nanging yen menggalihake kahanan iki kok kaya wis ora kuwawa urip meneh mangku. Sakmenika menggalihaken gerahipun kemawon boten perlu menggalihaken ingkang werni-werni Kanjeng. Apa sira bisa ngaturake sapa ingkang lumarap ana ing Jakarta? Inggih Kanjeng Sunan. Ingkang ngunjukaken dawuh dalem Kanjeng Sunan wonten ngersanipun Mayor Hohendorp ing Semarang pun Patih Prenggolaya piyambak. Sebab sakmangke Mayor Hohendorp sampun dipun angkat dados residen Kanjeng Sunan. Hohendorp Inggih. ya sing biyen kae. Inggih Kanjeng Sunan sampun tindak pangkat isun. Ingkang sowan Kanjeng Sunan. Apa? Kula abdi dalem Patih Prenggolaya. Iya. Saged sowan. Niki kados pundi Kanjeng Sunan gerah dalem? Priye Prenggolaya? Apa pancen mung tumekaning semene iki? Waduh Kanjeng Sunan sampun menggalih ingkang kados ngaten. Kula kautus wonten ing Semarang sakmenika sowan kula sampun sesarengan kalian Mayor Hohendorp Kanjeng Sunan. Hohendorp Niki jare wis munggah pangkate. niki Residen ya. Miye. Tenan apa? Niki Tuan Residen riki-riki majeng riki. Kene kon maju saged. Tuan Sunan. Hohendorp. Ya. Iya, piye iki awakku kok kaya wis ora kuwawa. Nglawat. Kula sampun tampi serat saking Gubernur Jenderal Harting. Kula sampun minggah pangkat kula dados residen. Iya. Ya syukur. Panungku apa wis bisa kaleksanan? Hohendorp. Tuan Sunan. Mila kula badhe matur Tuan Sunan. Iya, piye? Kersanipun Gubernur Jenderal
menawi Tuan Senat, Tuan Sunan sampun sedo supados ingkang jumeneng Sunan ingkang putra Dipati Anom diparengake yen aku wis tumekaning janji. Iya banget panrimaku. Nenggolo yo majukin noni lawehano aku kok kemengin sari noni kanca tumenggung monggo sami dipun sari akan Kanjeng Sunan menika ngatos-atos Den Dipati. Inggih kalau yo mongso bodho yo Dipati Anom mongen. Loh, Kanjeng Sunan. Tuan Sunan. Duh, Kanjeng Sunan. Wah, Kanjeng Sunan. Kanjeng Sunan. Kok namung dumugi semanten Kanjeng Sunan. Anggen panjenengan dalem ngasta pusaraning Praja wonten ing Surakarta. Waduh, pripun iki residen? Kanjeng Sunan sampun sedo. Den Dipati. Kula sakmenika prayogi Tuan Sunan dipun ruti. Nggih. Monggo sami dipun. Monggo sarekaken. Den Dipati. Kula sampun rampung sedaya. Sampun sae. Ngaten. Iya. Den Dipati Pringgalaya menika peperangan Surakarta kedah rampung. Nggih. Namung Den Dipati kula suwun supados wonten pedamen. Pedamen kalih sinten Tuan Residen? Ngaten. Sebab peperangan menika kathah bebanten. Mila kula aturi utusan salah setunggaling tumenggung manggi Pangeran Mangkubumi wonten ing dusun Giyanti kula bedah rembagan. Oh, nggih. Kaping kalih utusan rampungipun Pangeran Mangkunegara. Nggih. Pun kula estokake. Tumenggung Mangkuyuda distokke dawuh Tuan Presiden. Nggih, pun monggo. Ayo kata-katanya kayak itu gali piye kae? Dolaran. Sampeyan wong tuwa ya makan tolan. Ayo prajurit dolaran karepe dhewe iki piye iki? Tameng. Mbok yo kaya Jaya Primeo iki, mempeng. Anggo mina kok ya le nglumpruk kaya ngono to? Iya, sampun mboten kuatos pun. Pedang tameng tumbak kula menawa nek cekelane wis sampun. Wes aku percaya nek karo kowe pancen mempeng-mempenge ya saiki iki. Sinten yang badhe ngadepi kula? Ngaten. Nek saiki ora ana wong ora adu arep karo musuh kok. Mila menika. Musuhmu angga mina kuwi. Mumpung mboten wonten mengsahipun kula anggen. Kula ngaten menika. Lah ning sampeyan pripun? Ngoten. Ajeng mangna Pak, Ki. Tatar sampean kalian kula wong gladen niku perlu. Coba aku sing nonton coba, Niki ngrembug perang kok ngrembug diteter. Peperangan, coban. Oh, coban. Nggih. Aku sing ngerti ya. Kula kali sampe adu limpat. Pedang tumbak tameng kula sagu. Sagu dina Pak. Mang coba kula niki. Upama sampean kula pedang, mesti kula saut. Oh. Iya. Iya.
Pun wiwiti. Wit. Kula aturi mresani. Iya, iya. Hut. Wit. Iya. Lho, kaya ngene iki lho. Lho. Sawangan iki lho, Jawa Permeo iki. Oh. Apa kok nyaut pedange kok malah sing disaut iket. Ono kok kemaki. Sing disaut ki pedange kok ikete iki piye? Ah sing cedak ikete ngono. Pun mboten sah mikir niku. Sak niki. Hati-hati ya. Oh, Kanjeng Pangeran Rawu. Oh, kok Kanjeng Pangeran? Wah. Kau dalan sik to. Perang-perangan. Kali iki Kanjeng Pangeran. Kene-kene padha nyedak aku kene lereno dianggo bladen perang-perangan. Sugeng Pangeran Rawipun. Pangestunipun Kakang Tumenggung Surawijaya. Menika sedaya penderek sami remen anggenipun gegladen. Wah, kados ngaten nika Kanjeng Pangeran. Punten dalem sewu Kanjeng Pangeran. Kula wau radi klentu tampi. Pripun baene? Dipun pedang kula sawet jebul iketipun ingkang kula sawet. Sini-sini kaya ngono diaturake ngersane Kanjeng Pangeran. Nggih. Ngoten. Kakang Tumenggung Surawijaya. Lan sedaya para prajurit mawon ingkang sami mesanggrah wonten ing Gunung Kidul mriki. Nggih. Kula badhe medharaken kabar ingkang kula tampi Kakang Tumenggung Surawijaya. Wonten kabar menapa Kanjeng Pangeran? Aduh, monggo. Wonten kabar menapa? Rama Pangeran Mangkubumi sakmenika saestu sampun jumeneng wonten ing Ayodya Kartadiningrat. Lho. Jumeneng jalaran sampun ngawontenken pedamen kaliyan kumpeni wonten ing dusun Giyanti. Ana iki harak tetela cetha sanget kekajenganipun Rama Pangeran Mangkubumi nalika semanten. Ajeng kersanipun Kanjeng Pangeran kados pundi sakmenika? Anaten salajengipun wonten kabar ingkang nrenyuhaken. Lho, in Kanjeng Sunan ing Surakarta sampun puput yuswa. Sedo. Saking katetepaning kumpeni Dimas Pangeran Dipati Anom ingkang kajumenengaken Sunan wonten ing negari Surakarta Adiningrat. Nggih. Malah sawetawis dinten ingkang kepengker kula dipun panggi kalian Residen Kendor wonten ing dusun Banyudana. Menawi kula ugi badhe dipun ajak bedamen. Nanging Singgraning kumpeni dereng minangkan ingkang dados pamundhut kula mboten saged ngleksanan. Nggih. Mila menika prajurit kula Kiyati. Sinten menika ingkang ketibang-ketibang menika? Sapa kae? Dewe Permeo. Ah, utusan. Sowan Kanjeng Pangeran. Ki Tumenggung Mangkuyuda. Nggih, Kanjeng Pangeran. Sugeng Ki Tumenggung. Nggih, pangestu dalem Kanjeng Pangeran wilujeng. Wonten kersa menapa dhateng wonten ing pesanggrahan Gunung Kidul mriki? Ngemban dawuh dalem sampeyan dalem Kanjeng Sunan. Inggih. Panjenengan dalem Kanjeng Pangeran Mangkunegara kakersakaken kundur ing Surakarta. Oh inggih. Sedaya panyuwun dalem Kanjeng Pangeran badhe dipun pinangkani. Sauger mboten jumeneng nata. Lan Kanjeng Pangeran badhe njujuk pundi kula ingkang badhe nyawisaken. Kakang Tumenggung Mangkuyuda. Kula kepengin njujuk wonten ing dalem Sindurejan, Kakang. Oh nggih. Kakang Surawijaya. Kula Kanjeng Pangeran, para penderek dipun dawuhi kundur wonten ing Surakarta. Sendika, so. Ayo ndereke Kanjeng Pangeran, so.
praptan nira ingsun narasa mundhut arti bapak ing corona yoga pangestu dalam sadaya suwan ing ngarsi sembah kula mugi kabur ngarsa dalem pakaryan sampun miranti bapak kandaranya dong inggih syukur yen ngaten kawontenanipun Paman Kudonowarsa. Dari jeng pangeran inggih dalam sewu keparenga abdi dalem kula munjuk. Kados pundi Paman Kudonowarsa? Para tumenggung menapa dene abdi dalem saha sentana dalem sampun sowan sedaya. Non inggih. Namung semangke kantun ngentosi rawuhipun wakil dalem ingkang sinuhun Kanjeng Susuhunan Pakubuwana. Paman inggih dipun sekecaken langkung rumiyin Paman Kudonowarsa. Nggih sendika. Kakang Surawijaya. Nggih dawuh dalem Jeng Pangeran. Mestinipun rak sampun wonten abdi dalem ingkang kadawan methuk badhe rawuhipun utusan dalem ingkang sinuwun. Sampun Jeng Pangeran. Malah sedaya cecawis badhe rawuhipun utusan wakil dalem ingkang sinuwun sampun samekta. Sampun ngantos nguji wani Kakang. Nggih Kanjeng Pangeran. Cobi Paman Kudonowarsa. Dari amrih para tumenggung abdi dalem penderek saha sentana ngertos suraosing perjanjen Salatiga. Jadi Paman Kudonowarsa ingkang paring keterangan dhateng para penderek. Sendika pangeran. Para tumenggung abdi dalem penderek dalem saha para sentana datosna uninga panjenengan menawi wosipun perjanjen Salatiga menika mekaten. Sepisan dipun tetepaken Siti Tanah Jawi kapalih. Bagian tengen dados bawahipun
ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Hamengkubuwana ing Ngayogyakarta. Bagian kiwa bawahipun ingkang sinuhun Kanjeng Susuhunan Pakubuwana ing Surakarta. Kaping kalih pepancen bumi lenggah dalem Pangeran Mangkunegara katetepaken 5000 karya sarta siti ingkang sampun wonten ing astanipun. Ingkang kaping 3 Pangeran Mangkunegara kawenangaken ngagem pengageman kados pengagemanipun ingkang sinuhun sarta kawenangaken lenggah jejer ingkang sinuhun. Kaping sekawan Pangeran Mangkunegara kersa nampi wewaler boten kenging lenggah dampar, boten kenging yasa alun-alun, boten kenging damel bale witana, boten kenging anglunasi pecating nyawa. Para tumenggung, para abdi, penderek lan para sentana. Rening wis cetha kaya mengkono sing perjanjen Salatiga. Sira kabeh tansah elinga marang basan. Sayuta bareng ngemara, sekedhi bareng mati. Jalaran sakjroning ingsun nggayuh gegayuhan luhur iki bebarengan karo sira kabeh. Lepat nyuwun sih pangapunten dalem Pangeran. Kakang Surawijaya inggih. Wonten kepareng dalem kula ugi suka pemut piwulang dalem dhateng para abdi penderek saha sentana dalem. Monggo, monggo Kakang Surawijaya. Para kadang tumenggung abdi dalem penderek dalem saha sentana dalem. Kula namung dapur ngimutaken wonten 7 bab piwulang dalem Pangeran Mangkunegara ingkang perlu dados ugeraning gesang. Inggih menika wanter, setya, bekti, tetep mantep, prasaja, temen saha kuat nandhang. Menika tumenggung Mangkuyuda minangka wakil dalem ingkang sinuhun Kanjeng Susuhunan Pakubuwana sampun rawuh. Lajeng dipunaturi lenggah Paman Kudunawarsa. Nggih, sendika. Monggo, monggo kitumenggung Mangkuyuda. Nggih, sendika. Pangeran ngemban dawuh dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susuhunan Pakubuwana. Kula kadhawuhan maringaken nawala wisudan wonten ngarsa dalem Kanjeng Pangeran Mangkunegara. Inggih, sumangga inggih. Kula tampi. Paman Kudunawarsa, kula nawala wisudan saking ngersa dalem sampeyan dalem Kanjeng Sunan sampun kula tampi. Dari sumangga Paman Kudunawarsa ingkang maosaken. Nggih. Perang kawuh timbalan ingsun
Dina iki ingsun wisuda Pangeran Arya Mangkunegara jumeneng Pangeran Adipati jejuluk Kangjeng Gusti Pangeran Adipati Mangkunegara Satriya Raja Mataram Senopati Ngayuda Lelono Jaya Misesa Prawira Diningrat ing Surakarta.